Semoga sarang mau solawat, sarang kalian grup Rebana Asalam, solawat campur ngaji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala ojo gawe angko ojo laga lan ojo jahil ojo ati serakah lan ojo jelimut ojo guru alam lan ojo ada ojo lada awang lada lan gelis mati lan ojo ati nengi monggo selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil qulub wa dawaiha wa afiyati abdani wa sifaya wa nuril absari wa diyaiha wa Habib lan ulama miatur makule jawab ujar berkah kang minulya ojo sampe moto ora kena nyelo luwe becik derek tindak lampa nyuci minulya tembung alus ati ati lungguwe ojo sembrono monggo selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil qulub wa dawaiha wa afiyati abdani wa sifaya wa nuril absari wa diyaiha nandur bagus bakal panen uga seneng ayam bahagia anak putu sakeluar ko lamun tadi penggede perintah anak buai ojo nganti keras kaku sak seneng karep dadi yo sira pelindung perintah wawan kira-kira. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil qulub wa dawaiha wa afiyati abdani
wajah.